Arisan wonge kelarisan, Bos. Alhamdulillah tapi pagak enek. Tapi kan pagak ada lek pesen man. Allah iki tinggal mek karek kuwitik lah iki. Lho karek sakmene tok. Nah. Iki karek sakmene tok. Karek sakmene. Beh, biasane bek tekan dinding ngene lho, Al. Oh, Bek lho iki tinggal kuwi tok. Lah piye? Kanca-kancan njukuk ya kemewah tok. Lho njukuk kok kaya kancaku Kang Maman Kendal. Bang Napit Tegal barangnya njukuk ya entek-entekne sak ton. Wah. Iya, peternak sisi njukuknya sak ton. Iki cara ngono Mas Sofyan. Apa? Sing jaluk karo produksine iki gak imbang berarti ya. Beh, kebanteren sing jaluk. Lah Gele iki kan sing masalah gede kan iki apa-apa larang to iki. Beh, plastik larang, karung larang. Kayak kemasannya kan uangnya wani tatak nyimpen suwe. Tatak nyimpen dalam jangka waktu lama. Karena di dalamnya ini kan plastik kayak kilo Al. lho Di, jenenge iki lho Di. Jenenge iki. Jadi ki iso disimpen ketika iku ora bolong, ora dipangan tikus, ora kena banyu, ora kena apa setahun ndak apa-apa. Karena bahan bakunya yang terkandung di dalamnya harus 0% kadar air. Jadi orang menimbulkan gumpal, orang menimbulkan jamur. Kecuali nah ini pecah, kelebon banyu, dar. Ya, Gede. kondisi ini bisa sekolah Mas Sofyan. Wah, Gede. iki cara masa expirednya setahun ya kuat kena lho iki, disimpen. Heeh, wis kan karunge ngisi-sini tenan kok iki. Duwe tumpuki kangkung malah iki. Jadi jenenge sentrate. Kene jane ora bakul konsentrat tuh Al. Khusus kalangan sendiri ini kita maksudkan kan untuk teman-teman peternak kita ya. Artinya tapi lah arepe wong butuh ya kena ngono lho bare. Dadi radol. Bahasane radol tapi dituku. Man kon nomor HP ning kono lek pesen bene penak ya ditulis. Iya, enak engko nomere iki 085729614465 nu cara nggo tulisan ya ora apa-apa lho Ji. Ben rodok kondang titik aku ya. Bene cah ayu-ayu ngono japreni ngono. Lho, sentrate to, sentrat wedhus. Nah, kemasane mek pas cara perwawan kinying-kinying ngono ae tuku njunjung tumpak ning ngarepan meting nyir ngono. Mening ya Man. Kopeh. Lha tapi lek tak kemas 50 kilo ora pernah Mas tulung. Lihat. Nah, kita produksinya pakai ini dengan kapasitas 5. Iki gaweane tanggamu lho. Piye ora? Erik Las Blitar kalau tulisannya. Lha iki tanggamu to iki. Sampai sedemikian rupa dekne nyupot. Kene band produksi ugal-ugalan gek ning mixer. Itu Mas, ini sekali penuh itu berapa kapasitas Mas?